Wong bejo pancen tan kinira ing atase mung anake kusir dokar ing desaku kang mapan ana pojok sisih wetan wilayah Banyuwas, nanging aku bisa dadi mantune Pak Jaya Dikrama, wong sing kawentar sugih mblegedu sawahe amba sabuk galeng. Awit anake sing jenenge Sulastri tresna marang aku, kamangka aku mung guru SMP sing mulang ing desane. Pancen sawise lulus saka pawiyatan luhur, aku banjur ndaftar dadi guru negeri. Bejane awak ketampa lan dibenum ing desane Sulastri, tlatah Solo. Witing tresna jalaran saka kulina, pancen paribasan sing ora salah. Awit nalika semono Sulastri kerep dak bonceng yen mangkat lan mulai sekolah wiwit dheweke isih dadi siswa SMA. Wektu kuwi udakara 5 taun kepungkur, aku pancen kos ana daleme Pak Jaya Dikrama. Mula saben esuk nalika aku budal ana pamulangan, mesti mboncengan sepeda motor karo Sulastri sekolah. Mangkono uga mulih aku banjur metuk dhisik ana sekolahane. Kabeh mau tak lakoni amarga aku oleh silian sepeda motor kagungane Pak Jaya Dikrama. Bram, kowe ora usah nyewa motorku, nanging minangka gantine kowe duwe kewajiban ngeterake lan metuk Sulastri sekolah. Wong sak jalur wae. Sanggup to awakmu? Ngendikane Pak Jaya Dikrama nalika semono. Kutuk marani sunduk batinku. Mula tanpa ngenyang maneh aku nyanggupi apa dawuhe Pak Jaya Dikrama. Awit saka kulina boncengake ngono kuwi, aku saiki wis resmi dadi bojone Sulastri. Nanging aku sakloron isih manggon dadi siji karo bapak ibune Sulastri ana griya maratuwa endah. Kabeh mau merga karepe wong tuane sing wegah ditinggal kijenan. Awit Mas lan Mbak Yune Sulastri wis padha misah, padha omah-omah lan ngupaya upa ing kutha liya. Harak tiba kebeneran awak mami dadi wong kajen keringan manggon ana omah jembar gilar-gilar kinupeng Mas Picis Raja Brana. Paribasan urip iki dadi padang jinglang, ora kecingkrangan lan ora kekurang ragat. Prasasat buta apa wae mesti bakal kelakon lan kari obo senden kayu jati cik. Nanging kadang kala yen wis wanci lingsir wengi, rasane ati iki temlawung suwung, swasana sepi nyenyet tanpa swara, kadya orong-orong kepidak. Kaya tengah wengi iki ngepasi malam anggara kasih utawa Selasa Kliwon. Nadyan wis suwe anggonku mapan ana peturon, nanging rasane mripat iki angel diremake, mung kelap-kelop nyawang pian. Ing sandingku Sulastri wis angkler sajak pules anggone turu. Sumilire angin wengi sing ngelus lan ngaras pipiku nambahi kekesing ati. Hawa adem ing mangsa bedinding kaya ngene iki tansaya krasa nyubles balung.
Sepining ati lan swasana rinoso nyawiji gawe merinding lan mengkirik wulu ing kithokku. Dadak swara asu mbaung nyelo-nyelo keprungu lamat-lamat saka sisih wetan. Wis sakmestine yen ndadekake cilik ing ati, malah aku krasa kudu nguyuh. Kamangka rasane wis ora bisa diampet maneh. Mula kepeksa tak wanek-wanekake nadyan kudu mindik-mindik buka lawang sentong. Jumangkah tumuju jeding sing panggonane ana mburi omah. Ing jaba angine semribit napuki sekujur awakku. Jerantal aku agi-agi melayu mlebu jeding. Rampung anggonku nyuntak banyu saka pelananganku. Niatku arep ndang tumuli bali neng sentongku turu maneh. Nanging wis Pak, karya slamet arek ora ana sing keri ta ubur rampene. Keprungu suarane ibu maratuwaku kaya meling marang sawijining pawongan. Krungu swara kaya ngono kuwi, aku banjur murungake anggonku arep metu saka jeding. Bisaku mung ndepipis karo ndodok amping-ampingan lawang jeding. Kabeh wis siap, Bu. Bengi iki aku ora kudu asok tumbal, dadi ya mung nggawa kembang telon karo menyan wangi tok. Ya wis, sing hati-hati tunggu omah. Aku tak mangkat ning Kedung Baung dhisik ya. Suarane aku apal yen kuwi wangsulane Pak Jaya Dikromo. Nanging nalika dak inceng saka bolongan selo-selo ning lawang jeding, aku kok mung weruh Bu Jaya Dikromo sing lagi ngelus-elus asu ajak sing gedine meh sak wedhus. Aku tingak karo mlorok tanpa kedep. Suwe aku kami tenggengen weruh kasunyatan kuwi, nanging aku isih durung wani metu saka jeding. Karepku ngenteni ibu mlebu menyang dalem ageng. Sawise lawang butulan sisih mburi ditutup dening Bu Jaya Dikromo, alon-alon aku buka lawang jeding. Rada adoh dak sawang ana wewujudan asu ajak sing mlayu rindik kanthi ambekan ngos-ngosan tumuju mengetan. Kegawa saka rasa penasaran, mula asu mau banjur tak tutake menyang ngendi parane. Jebule asu ajak mau terus wae mlayu ngetan nasa alas munggah medun jurang lan gumuk sing adohe udakara 3 kilometeran saka omah tumuju Kedung Baung sing ujaring kandha kawentar angker kuwi. Panggonan kuwi dipercaya minangka palenggahane siluman Raja Asu Ajak, pepundhene wong sing cupet pikire saingga banjur padha golek pesugihan. Saka kaduan aku mung bisa nyawang kanthi amping-ampingan wit sengon supaya ora kadenangan. Sesawangan kaya mengkono kuwi pancen lagi sepisan iki dak weruhi kuwi wae dapur ora sengaja. Rada adoh saka panggonanku nginjen ing kono katon puluhan asu ajak sing padha nglangi tumuju tengahing kedung sing ana gumuke nglumpuk jejer-jejer bentuk bunderan. Aneh ing tengah kedung kuwi saiki wujude kaya pelataran amba. Ora suwe embo saka ngendi sangkan parane dumadi kok banjur jumedul wewujudan asu ajak sing gedene meh sak sapi. Apa iki sing kinaran siluman Raja Asu Ajak kuwi? Raja Asu Ajak mau banjur lungguh ana dampar kencana. Asu-asu sing ngupengi owah wujude dadi manungsa. Ing kono uga katon Pak Jaya Dikromo sing lagi lungguh sila lan sendeku jejer karo puluhan wong-wong liyane. Wong-wong abdi daleme Raja Asu Ajak mau kabeh padha menganggo busana sarwa wulung.
bebarengan karo jumedule Raja Asu Ajak, wong-wong sing ana kono katon padha ndingkluk kabeh ngarepe kemelun keluk menyan lan kinupeng kembang setaman. Wong-wong mau bebarengan padha ngucap, "Raja Brana, Raja Brana, Raja Brana." Mangkono mangkaping-aping ing sakiwa tengene angine saya tumiyup santer. Salah sejine wong sing ana kono banjur laku ndodok menyang ngarepe Raja Asu Ajak karo mbopong Wanudya kang wuda mblecet. Katone Wanudya mau isih prawan. Wanudya mau banjur digledhakake lan dislonjorake ana watu gilang ing ngarepe Sang Raja Asu Ajak. Aneh lan gawe cingakku, ora gantalan suwe Wanudya mau banjur krekel-krekel gumregah tangi lan jumangkah lungguh jejer Sang Raja Asu Ajak kadya raja lan prameswarine. Para kawulaku, wengi iki aku ngaturake panuwun dening kawulaku kabeh isih padha tresna lan setya marang aku, katitik isih ana sing masukake tumbal prawan. Nanging aja kalebian dina anggara kasih candhake, gilirane sapa sing bakal asok tumbal kudu gelem netepi dununging wajib sing kowe kabeh isih kepingin kasinungan Mas Pistis, Raja Brana lan Banda Bandu sing mubro-mubro. Kandhane Raja Asu Ajak sing jebule bisa tata jalma kuwi. Sendika, sendika, sendika dawuh pepunden. Suarane para manungsa kawulane Raja Asu Ajak mau meh bareng ambata rubuh. Ora suwe swasana banjur owah dadi peteng pedipet, peteng dedet dibarengi swara asu mbaung sora kadya jumerite kewan sambat kelaran. Nanging swara mau mung satrerapan kelakone amarga banjur bali sepi mampring, ora ana swara cemuwit kaya orong-orong kapidak. Godhong-godhong ora ana sing obah katra angin. Ing wanci para esuk kuwi katon para kawulane Sang Raja Asu Ajak mau banjur padha regunuk-regunuk jumangkah bubar saka kedung baung papan prosesi ritual golek pasugihan. Aneh para kawulane Raja Asu Ajak mau wujude bali dadi asu kabeh kaya sadurunge. Puluhan asu ireng sing maune padha nglakoni ritual ngusadani amprih katunggon Raja Brana iku banjur padha jumangkah ngadoh saka kedung baung mencar kanthi arah lan tujuan sing beda-beda. Ana sing ngalor ngidul ngetan lan ngulon manut krentek atine dhewe-dhewe. Mangerteni kaya mangkono kuwi, aku uga banjur amping-ampingan wit jati gedhe amprih ora kadenangan dene asu sing mlaku mangulon. Sawise asu-asu mau padha jumangkah ngadoh saka pandhelikanku, aku uga banjur ngetutake salah sijine asu ajak sing manut pangiraku panjilmane bapak mertuaku, ya Pak Jaya Dikrama. Lakuku ana mburine rada adoh. Hawane saya suwe krasa adem, angin wis wiwit sumribit ngelus kulit lan balung sungsumku. Nanging aku ora mailu, kabeh mau wis tak niati golek sisik melik sing gawe sujananing atiku. Cekake crita lakune asu wis tekan ngarep lawang mburi omah ageng daleme keluarga Jaya Dikrama.
kaya mau nalika sadurunge mangkat menyang kedung Baung. Udakara 30 meteran adohe saka anggonku ndelik ana mburine asu mau bebarengan karo tumetesipun esuk ing Karang Padesan bali katon saka panyawangku ana kebul putih kemelun pas ana ing panggonan asu ireng mau. Lap keluk mau ilang plas ganti wewujudan sing sadurunge wis tak kira Pak Jaya dikrama. Kanthi alon-alon lan ngati-ati bapak mertuaku mau banjur mlebu omah liwat lawang mburi sing pancen ora dikancing. Aku uga banjur nututi mlebu banjur bali jumangka alon-alon buka lawang kamarku. Ing dipan katon Sulastri isih turu nglepus. Dasare hawane pancen adem jekut, apa maneh wancine wis para esuk. Swara jago kluruk wis keprungu saut-sautan lan sorot srengenge wis trontong-trontong mlebu nerak gendeng kaca ing kamarku. Aku mung bisa selonjor teturon ana sandinge Sulastri karo isih gagas lan gumun setahun sawise mangerteni lan miyak wewadi sing lagi wae tak mangerteni kanthi cetha welo-welo ing ngarep mripatku dhewe sing sasuwene iki mung tak simpen ana pikiranku. Aku lagi percaya karo unen-unen sak primpen-primpene ngumpetake batang yen wis wancine bakal mambu. Dadi lumrah wae yen uripe keluargane Pak Jaya dikrama kasinungan bondo bandu lan kajen keringan ing desa iki. Nadyan ora kudu rekoso ngetus keringet lan ngolah pamikir abot, awit jebule Pak Jaya dikrama melu mlebu ing aliran peteng duweni pesugihan lan dadi kaulane Raja Asu Ajak sing manggon ana kedung Baung kono. Mula saben-saben rewange keluargane Pak Jaya dikrama sing isih prawan yen wis sawetara suwe anggone ngabdi banjur tiwas kanthi lara dadakan. Yen wis ngono banjur ganti rewang anyar maneh apa kanggo tumbal siluman Raja Asu Ajak sing manggon ana ing kedung Baung kono. Cutel.